ayo mangungsi kakyat takut ana satriya sing mencorong dadane nganti kaya meteor sapa no ditakoni malah gereng-gereng Gatotkaca jenengku Gatotkaca yo aku iki sing dadi jagone para dewa kowe iki jagone dewa yo elahane wis gedhe kowe le yo kapara nyata kowe sapa garongan ngendhek marang lakuku warangka dalem pepatih praja giling wesi kekesete ratu gustiku Prabu Kala Pracona patih Sekipu Tantra sing dadi jenengku Sekipu Tantra ya kowe rasa dadak melu celeng boloten kebo latengen iki urusanku karo para dewa yen pancen kowe isih kepengin dawa umurmu kaliya saka pengarepanku aku kang minangka dadi jagone para Jalata sapa wae wani ganggu kayuwananing kahyangan Suralaya Gatotkaca sing dadi musuhe wani karo aku apamu sing tak wedeni majuwo kepara ngarsa leganing atiku kelakon tak bobok wetenmu edan bedhemu cilik dhuwurmu ndek opat kapito kaya buntute ulut tapangin kekejero kaya manuk branjangan ndak sao tak remet diadi glepung kowe Gatotkaca
wonten dawuh Hyang Adi Pukulun. Patih Sekipu wis kasembadan ndok pateni. Lho nggih. Iki mau mbok kapakne? Kula cokot Pukulun. Lah iki. Ora entuk no satriya ganteng bagus-bagus kok nyokot. Wis dadi larangane wong lanang ganteng satriya nyokoti pantangan nek ngemut oleh. Napa benten nyokot kali ngemut yo beda no nek nyokot gawe untu nek ngemut ki ora gawe untu nek ngemut ora gawe untu kena gigi uang kembali nek boten dicokot lajeng caranipun mateni kados pundi mumbula gegana candak sirahe pluntir gulune ing kono ratune Sekipu sing jenenge Prabu Kala Pracona bakal tumeka ing sirna nyuwun pamit. Umbar lindu bumi kunjing kumaluduk kuntur kehatuk Trismalane ngerat legeteking jagat gelah-gelang bumi panusmaning jajilanat sukertaning bawana kowe sing mateni patihku Sekipu Tantra nyau ora. Iya. Apa abamu? Sajake kowe bosen urip, Gus. Prabu Kala Pracona ora nrimake patine patihku Patih Sekipu. Ayo dikepara ngarsa leganing atiku. Klak glundungi dadi pepes kowe. Banjur ilang nyawamu kowe.
munggah mudhun munggah Endi anakku Jabang Tetuko jumbuh karo kandhaku ngarep yen ana apa-apane Jabang Tetuko dewa sing bakal tak labrak ngosik aja kesusu nesu Werkudara sapa wonge sing ora kuwatir nganti tekan seprene anakku Jabang Tetuko durung ketok wae ning kita wae sing ora weruh Werkudara para gagi tuduhno ngendi anakku Jabang Tetuko lha iki sing ning mburiku iki aja gojek gojek piye ta grab kok gojek iki anakmu Jabang Tetuko saiki wis dewasa mergo dijedi ana kawah Candra Dimuka supaya bisa dadi jagone dewa. Dewa uga wis paring pusaka tenger ya kuwi Raden Gatotkaca, ya Guru Handaya. Iki anakmu dhewe Werkudara. Anakku Gatot. Anakmu mbok polo ganteng nek nganti rusak ragane piye carane Werkudara ngundang anak kowe biyen ki ngono kuwi yen ora percaya takono karo Gatotkaca lara ora tak ajar piye ya rasane lara apa ora mboten malah kados dilela-lela lho iki anake padha ae iki nek kula lara mengke kula omong oh iya nek rasa lara omong ya nggih keluarga brutal ya
Kanjeng Rama Kiai ngaturaken sumung kemeng pangabekti. Ya le wis ndak tampa. Gatotkaca anak-anakku dhewe. Sing bagus-bagus dhewe. Sing gagah-gagah dhewe. Mesti mbarep Kakang Kulan Permadi meri yen weruh aku duwe anak gagahe kaya kowe. Marang sureng prangutane aromarum Bendanu ing ngawiyat narada ngetalane aduh bocah kok baguse kaya ngene Gatotkaca bocah sigit Gatotkaca bocah Jentara Kakang Mas Werkudara napa kula pareng ngaku anak dateng pun Gatotkaca menika Prasudi Gatotkaca anak-anakku dhewe menawi mekaten kula aturi nyekseni bilih ing benjang kula nggadahi putra ingkang mijil putri badhe kula jodohaken kaliyan keng putra pun Gatotkaca wegah Gatotkaca anakku sing tak iman Prasudi rabi karo anakmu wedok eling-eling Janaka ki bojomu akeh nek duwe anak wedok ra wurunga dadi wong wedok sing seneng selingkuh acang ra ninggal anjaran Prasudi rabi karo anake Permadi Prasudi rabi karo anake Janaka besok tak entukne cah pondok le iki omong apa iki jane iya Permadi aja kuwatir aku sing bakal melu nyekseni aku ora melu-melu nek perkara iki wis urusan internal Narada ora melu-melu Paduka tumut nyekseni Koko Prabu ya aku melu nyekseni besok yen wis titiwancine Permadi duweni anak sing mijil wanita bakal dijodoke kelawan Gatotkaca sing dadi anake Werkudara sireksenan jagat saisine sing carita dina ganti Candra dadi warsa Raden Harya Gatotkaca wis dewasa arikala semanten dewasane Raden Harya Gatotkaca wis manjing wonten ing jagating asmara sampun sawetawis dangu Raden Harya Gatotkaca sambung tresna kaliyan putranipun putri Putrinira Raden Janaka nuringgih ingkang asesilih Dewi Pregiwa ing tumapaking damel arsa anggelar ropian-ropian dedaupan ing antaraning Jodipati kaliyan Madukara Raden Harya Gatotkaca ingkang arsa kajatukrama kaliyan Dewi Pregiwa nanging Gantya ingkang cinarita ingkang mapan ana ing negara Ngastina Atmajendra negara Ngastina nenggih Raden Lesmana Mandra Kumara
gandrung kepaung kalian sekaring kasatran Madukara Dewi Pergiwa. Pramila Prabu Duryudana handuta dhumateng Panembahan Begawan Durna supados mungkih sarana supados Raden Lesmana Mandra Kumara saged dedhaupan kalian kusumaning ayu Dewi Pergiwa lan saged anggagalaken temantenanipun satriya Pringgandani Raden Harya Gatotkaca kaliyan Dewi Pergiwa. Tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati. Menawi boten sisip ing pamawas punika Bapa Durna ingkang sarimbit kaliyan Paman Patih Harya Sengguni ingkang kepareng rawuh wonten kasatriyan Madukara. Iya Janaka, iya pun Bapak prapta ing Madukara iki mung bakal nyocokake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa pancen bener kapara nyata dina samengko jeneng sira Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara, Nger? Lakar kasinggihan Bapa. Anak kula Pergiwa sampun kencan rembak kalian kula Gatotkaca namung kantun nenggo kepiyaking damel. Boten sawetawis dangu sak siliring bawang malih anak kula putri nuringgih pun Pergiwa badhe dedhaupan kaliyan satriya Pringgandani Raden Harya Gatotkaca. Alah kusik ta Janaka kusik. Jane jeneng sira Arjuna iki nganggep aku gurumu apa ora? Paduka Bapa mboten namung kula anggep minangka dwija kula, malah kepara kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak. Kenging menapa Paduka Bapa ngendika ingkang kados mekaten. Ngene. Yen jeneng sira Janaka sing nganggep aku iki gurumu kepara mbok anggep wong atuwamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok kowe
Janaka arep duwe gawe mantu ora matur lawan pun bapa luwih dhisik. Ayo pansulana Janaka. Paduh Bapa, jalaran saking kathahing jejibahan ingkang sinangkul pundhak ngantos kula lepya asung kabar lan matur dumateng jenengandika Bapa Guru Durna. Sok-sok nang aja dibaleni mergo ngrabekke anak ki ora waton grusak-grusu Arjuna. Ngrabekke anak ki ora mung kanggo sedina rong dina, ngono. Nanging sepisan dinggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petung sing gumathok. Inggih, nyuwun pangapunten Bapak Durna. Wis pun Bapak arep takon luwih dhisik marang jeneng sira Arjuna. Babagan menapa Bapak? Anakmu si Perdiwa sing bakal kok dhawuhake karo si Garukaca iki wis mbok itung karo itungan Jawa sing diarani itungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabekke anakmu si Perdiwa lawan si Garukaca iki mbok itung kanthi ganet nganggo itungan Pancasuda apa durung? Nuninggih dereng kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhawuhaken putra kedangaken itungan ingkang sinebat itungan Pancasuda kala wau. Wong Jawa kudu jawane. Wong Jawa aja nganti ninggal karo jawane. Ora kena ampi awur-awur, tundhone iki mengko bakal gelo tiba muri. Hah? Kowe durung tau mudeng sing jenenge itungan Pancasuda. Inggih dereng Bapak, lajeng ingkang dipun wastani itungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi? Arjuna, Panca kuwi tegese 5 suda kuwi wis ngarani, ya. Pancasuda kuwi jlentrehe dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok dijumlah. Yen wis dijumlah terus disuda 555 kari turah pira. Kuwi sing jenenge itungan Pancasuda Janaka. Inggih, lajeng. Lah, yen dina kelairane manten lanang karo manten wedok wis kelakon dijumlah, njur disuda 55 kok entek. Kuwi tegese kobong utawa sampyuh. Durung nganti tutuk anggone bebrayan mantene mati kabeh. Kuwi yen disuda 55 ora nyisa. Lah, yen disuda 55 kok turah siji kuwi jenenge pegat pati. Kuwi ya elek, kuwi ora becik. Sakampunge dedaupan mantene bakal mati salah sawiji. Lah, paling apik paling becik yen disuda 55 kuwi turah loro. Loro kuwi tegese jodoh. Lah yen disuda 55 turahe 3 kuwi apik, kuwi becik sak tiba malange bakal kepenak sing dadi uripe. Adodol ya bakal makmur, arep nandur bakal subur, usaha bakal sempulur. Lah yen disuda 55 kok turah 4 kuwi jenenge pegat urip. Lupute si manten kena godho njur pegatan ya pegat sing dadi rezekine. Sak tiba tangine nyambut gawe ora ana asile, kena diarani pedaringane bocor Janaka. Inggih. Udan ngerti paham sing jenenge Tuhan Pancasuda? Inggih Bapak. Lah anakmu Perdiwa arep kok jodhok kelawan si Garukaca wis kok itung nganggo itungan Pancasuda apa durung? Dereng. Lah. Mula kok nek enek duwe gawe iki wong tuwa kuwi disenggol. Aja sak karepe dhewe. Pun bapak sing wis mumpuni ngreh ilmu kejawen, ilmu kebatinan. Ngene iki dijawil. Inggih Bapak. Ya saiki diitung bareng-bareng. Si Perdiwa anakmu wadon kuwi dina kelairane apa? Anak kula Perdiwa lairipun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna iki tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan Bapak. Rebo kuwi 7, Wage kuwi 4, 7 tambah 4 11. Inggih. Lah saiki mandane lanang si Garukaca. Gatotkaca dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun Tumpak Seta. Tumpak Seta iki tegese Setu Legi, lakar kaluhuran. Setu 9 legi iki 5, 9 tambah 5 14. 14 tambah 11 selawe. Selawe yang disuda 5, 5, 5, 5. Lokasane entek kobong sampyuh bakale omah-omah anak musik Perdiwa lan si Gatotkaca Janaka. Jagat Dewa Bathara Wasis lan Bathara Jagat.
pangape rangu ora nanggul dinempet hampit dosa ngarep naning tawono waduh Bapak sanget boten nyinten sanget boten duga mana menawi badhe kados mekaten kahananipun putra kula kekalih mula nek apa-apa wong tuwa melu disenggol wong tuwa melu dijawil aku ora pamrih apa-apa Janaka aku ora pamrih apa-apa nanging yen ana apa apane kaya ngene iki sapa sing arep tanggung jawab kalamun to besok ana sampikalane nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe muridku Arjuna bocah bagus Arjuna dhewe sing menang nemtoke perkara iki inggih sareng kula raos-raos ageng katresnan kula dumateng anak kula pun mergiwa kula mboten saged mbayangaken menawi bibar akala krama anak kula pun mergiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados kandhanipun Bapa Durna lajeng margi pundi ingkang kedah kula tempuh pangetepa 7 dina 7 bengi bar anakmu mati pitung dina pitung bengi paling suwi pergi wae karo mati kabeh mula kudu dipikir lho dhisik mumpung sego turun dari bubur iya menawi makaten kula saged hanemtokaken nemtoke piye Janaka nemtoke piye Arjuna dedaupanipun anak kula pun pergi wae heeh balasi Gatotkaca badhe kula wurungaken badhe kula gagalaken aku ora ngongkon aku ora ngujung-ujungi kabeh keputusan gemantung bali rasane Janaka Janaka aku mau mengkondong ilmu Jawa sing jenenge Pancasuda nanging keputusan kabeh kuwi balik marang si Arjuna dhewe nggih sampun madhep kang sarta mantep ingkang dados raos kawula luwung kula batalaken dedaupanipun putra kula kalih tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng Duh Bapa pancene kudu kaya mengkono nanging Bapa Durna piye ana masalah apa nek Janaka gadah damel kantun saksi liring bawang malih ulem utawi undangan sampun sumebar lajeng menawi kula gadah damel wurung lajeng menawi kula gadah damel badhe mantu wurung menapa mboten kucem asmanipun Kang Putra Ngadupara kabeh kuwi kena disikapi Janaka kabeh kuwi kena disiasati aja mupo rasamu karep duwe gawe manten tetep ora apa-apa tetep dilanjut lah lajeng nek mantene lanang kudu disalini lah iki lho lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapak aku duwe jago yen iki mengko mbok rabekke karo anakmu Superdiwa nganggo hitungan Pancasuda asile iso temonjo Janaka jago ora ana liya ya kuwi ponakanmu dhewe Atmajendra Kastina si Lesmana Mandrakumara Lesmana Mandrakumara ki dina kelairane Kemis Kliwon Kemis Kliwon Kemis 8 Kliwon 8 tambah 8 16 jumlahnya karo dina kelairane Pergiwa 11 16 tambah 11 17 yen disuda 5555 nganggo hitungan Pancasuda turah loro tegese jodoh piye manut entek penak ta uripmu piye manut aku manut liyane manut aku lurah-lurah do manut aku kabeh nggih menawi makaten kula sanget condong Kang sarta rumaja menawi anak kula pun Pergiwa Jinatu Krama kalian Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandrakumara kuwi tenan lho nggih Bapak yen ana brontahe anakmu Pergiwa kula piyambak ingkang badhe tanggung jawab ya yen pancen mengkono sinek-sengan bumi langit Janaka tetep bakal duwe gawe ning mantene ya kuwi si Pergiwa Kang Jinatu Krama Lesmana Mandrakumara
Astina luwih dhisik. Paring kabar marang ananging Duryudana babagan tata-tata dedhaupane Lesmana Mandrakumara lan putrimu Genduk Pregiwa. Nuning nggih bapa mangestakaken dawuh. Tekate piye Kakang Wakni Gendel saka lima wedange tak dintake Dik. Ayo enggal bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resi. Aku njaluk pamit ya Janaka. Rasamu aja nganti mbok balik nuning nggih. Ning palikan rasamu dadi mantune ya kuwi Pregiwa kang satu si Lesmana Mandrakumara tetep dedhaupan nuning nggih wis mangestakaken dedhawuh Bapak ya. Muga-muga bisa kesempatan anggone Lesmana Mandrakumara bisa dedhaupan karo anakmu Gusti Pregiwa barengi Sintrang Samirana. Muga-muga kalih saka sambikala. Samirana Kanjeng Rama hamiji dumateng kang putra plangka mati pun Angka Wijaya. Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Marmane jeneng sira Abimanyu ndak timbali. Ana jejibahan kang sumampir pundhak kiwa tengenmu kang kudu nduk tindakake. Kewajiban menapa ingkang kedah kula tindakaken do Kanjeng Rama. Abimanyu kula wonten dawuh. Aku iki apamu paduka menika sampun kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak. Paduka menika Sudarma ingkang perintah-perintahipun kedah kula estakaken. Nek aku kandha ngalor, Abimanyu inggih badhe ngaler. Nek aku kandha ngidul, Abimanyu inggih badhe ngidul do Kanjeng Rama. Yen ngono ana perintah kanggo kowe Abimanyu sing kudu nduk tindake kanthi bener becik. Menapa ingkang kedah kula tindakaken Kanjeng Rama. Dina iki uga lumarapa ana kasatriyan Jodipati. Jatuh kramane si Gatotkaca lawan si Pregiwa ndak purungake. Budhalo dina iki ora sah bantah karo wong tuwa.
Wanodya yukuru haking Welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita punika ingkang sampun lumarat anak angger Raden Abimanyu adalah adiku Plongkowati ya Tanjungana Abimanyu piye pawartane anggone Abimanyu wis marak mangarsa ana bapakmu le ana ing kasatriyan Madukara ngrembug babakan uba rampe anggone tata-tata dedhaupane Kakang Pringgondani kelawan Mbak Ayumu si Pergiwa padhuh Kakang Antasena piye tinemunipun merucut saking gendongan uwal saking kudangan piye sareng kula tumuju madhep marang Kanjeng Rama Arjuna dhateng mriku wonten Pandhita Durna kaliyan Patih Harya Sangkuni ingkang sampun mungkur lajeng kula tinimbalan marak sowan boten ngertos sangkan paraning bilahi Kanjeng Rama paring dawuh kula supados tumuju wonten ing kasatriyan Jodipati paring pekabaran dumateng Kanjeng Wewerkudara babagan jatuh kramanipun Kakang Mas Gatotkaca kaliyan Dewi Pergiwa dipun urungaken dipun gagalaken piye to iki rembug wis dadi lah kok rembug tuwa dienggo dolanan Antasena piye wong iki nek manut panggraitaku ya kuwi Raden Arjuna kena ubub-ubupe wong Astina krana aku krungu kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara Kalamonto Atma Jendra Ngastina Silesmana Mandra Kumara ing ripalungguhan iki uga lagi gandrung kepaung karo putrane putri Raden Arjuna kang sesilihe Dewi Pergiwa apa ya kira-kira ngono ya Pak Janoman miturut gagasanku kaya mengkono mula aja nganti rembug sing wis dadi iki bisa rusak karana dirusak wong jaban rangkah utamane wong-wong Astina wong-wonge Kurawa lah banjur sediane Pak Janoman kepiye ayo didadaki para Kurawa didadaki para Kurawa dina sakmengko para Kurawa aja nganti ngambah Madukara supaya Raden Arjuna ora kena ubub-ubube wong Astina ya wong kabeh pancen singkirne bebarengan wong-wong Kurawa prajurit gong maguru gongso tatak kaya botula para pandriting turangga hestim yang dwaja kang kegitur ora kata ingkang dwaja dwaja layu sehabit
sing iki papak Rewanda Seta Hanuman Karto marmono paran sumedya lagu marep menyang endi nyingkirne Kurawa saka kasatriyan Madukara anggepe apa para Kurawa wani melu cawe-cawe rembug wis dadi temanten ing antaraning anak Mas Raden Harya Garkaca karo kusumaning Ayu Dewi Pergiwa ora ingat mantene lanang diijoli ora kulak pawarta adol pangrungu kowe mantene lanang diijoli Gatotkaca ora sida rabi kelawan si Pergiwa nanging Atmajendra sing dadi manten lanange Atmajendra Ngastina Sirasmana Mandra Kumara sing dadi manten lanange yen ngono saling mungsuh Kurawa mungsuh Anoman kasembadan Lesmana Mandra Kumara Daud kelawan Dewi Pergiwa kalamun bisa mecah dadane nguncatke nyawane Anoman etane taran sugih kendel Bandawani Anoman kepek tuwek keplek meh matek melu-melu perkara iki ora ya kedhepake kepiah datang sati kamu cotak kontoso
Abimanyu kena ing Cidara Abimanyu kula wonten dawuh kakang-kakang Antasena namiji dumateng Kang Rayi kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan iki pitung tuwa wis dienggo dolanan iki cetha ngiglos kang tanpa warana Kurawa melu cawe-cawe tumrap lakone Kakang Pringgondani kang wurung dedaupan karo Mbakyu Wergiwa lajeng kersanipun Kakang Antasena tetepo kowe lumarap ana Jodipati le tetepo kowe lumarap ana Jodipati iki mengko tak kira mbok menawa Kanjeng Rama Kyai Werkudara sing ngrampungi perkara tak kira perkara iki bakal luwih rampung kang luwih prayoga biar Abimanyu nuring ngestaken dawuh Kakang